bareng ngambari mawatos bilih kelompok karawitan Fosforno saking GKJ Kota Gede badhe atur pupujen dan sedaya menika nemu kagem kalurane Gusti. Monggo pupujen ingkang sepindhah kawis pisan menika kapetik saking KPJ Kawanatus Pitunggosono kanthi irah-irahan puji Gusti haleluya. Puji Gusti haleluya. Semoga
petik saking KPJ 206 kanthi irah-irahan Mulaga mring Sang Pamarga. Mulaga mring Sang Pamarga. Sugeng midhangetaken. Sedherek ingkang kinasih Gusti, dene pepujen ingkang pungkasan kapetik saking KPJ 259 kanthi irah-irahan Pinujio Kalah Sanggono. Pinujio Kalah Sanggono. Samudra
Matur nuwun kagem panyarta nomor undi 12 saged dipun paringi keblok pindah malih matur nuwun saking kawitan Pusparno DKJ Kota Gede.